Santoso. Ya alhamdulillah. Menawi tapi Nggih, nggih. lho kados nasib ngoten insyaallah. Jadi kunci mriki Sanes kula namung ngeramal Amanah. gawe kali sing ageng. Secara jadi kunci umum Soale lan kula kadung nyepeng jenengan. belum Nyepeng jenengan. Ya alhamdulillah. Kula pertama mriki niku kaya ketarik terus. Berhubung kula mesti goncengan kali tiang kali derek. Jadi kan baru bisa kesowan niku wau. Langsung dugi Bali Duaji mriku lho. Bali Mbak Sarito. Nggih. Lajeng marengkon niku langsung tujuan mriki kok ketarik mriki ngoten lho. Sebetulnya pun dangu. Beliaunya yang diamanai. Kanjeng Ageng niku mawon kula nggih mboten nyangka. Lek teng mriki niku tokoh sing fenomenal niku kan masih Sidoarjo. makomi teng Permani ternyata Lah sing dhuwur iki. Sing Wongso napa sing si lek terakhir teng mriki sing diwongso. Ternyata makom beliau niku teng Kanjeng Ageng. Pas napa urut-urutane tiyang mriki. Kalian pertapan. Nggih. Iki gen pertapan. Lah niki ditarik kadang segitiga permudah. Lek sing toko beliau teng mriki. Nogoe ning ngandhap. Wah, niki. Temen enten macane. Lek ngapunten kula mboten saged detail teng wilayah Koibe soalé ingkang Malah kula nggih tambah kula mboten ngerti. Wong kula namung ngarang. niku wau pun jenengan jlentrehaken. Nggih mboten jlentrehaken ngoten niku rasa saking kula kali jenengan niku pun sinambung. Karena kesinambungan niku wau akhire medal krana napa? Sinkron ngoten lho. Lah lek kula mboten sinkron kali jenengan, kula niki ngemut inten. Wegah ngomong damel napa ngomong iki diwara tiang halu, diwara sing ngeten ngoten lho. Nggih. Kula matur suwun jenengan purun rami sedaya. Menapa ingkang kula aturaken soalé kula teng mriki niku diarani tiyang sesat. Ten. Jenengan kali kula sami. Nah, kula niki ten Muharto ngapunten. Sesat kafir nyembah setan. Lah niku sami. Nggih niku kula saya madosi sami sesat niku kepanggih. Nah, ngoten. Tapi memang di situ jenengan kali kula niki sak jalur sadara. Lebih baik kita niku dihormati, dideleng para leluhur, para sesepuh, tinimbangan dipuja lan dipuji manungsa sing nang alam donya. Sing munafik niku lho. Niki lak munafik. Krana kula panjenengan iki sing dipasrih napa urip kang sejati. Urip kang sejati kuwi urip sakwise mati. Karena sakwise mati ana kauripan kang sejati. Yen awake gelem goleki jati diri, dalam tuntunan beliau-beliau niki salate nggih salat gaib. Nah, gambarane bondone 120 teng ora dhisik ngenti ditus kudu wani kesel kudu wani luwe. Duwe 120 uncalno isore longan, long-longone yen mangan, long-longone yang muturu. Enak-enake tiang kelonan. Nah, mriki intine niku lenggah, luyuran. Karena jan alam mriku niku alam kang hak, alam jujur, alam adil munggone Gusti. Sanes munggone manungsa. Beda kali alam saurunge mati. Yen niku alam manungsa. Alam manungsa kang aran alam kemunafikan, alam kemusyrikan, alam kesirikan, alame wong kang gonta-gontan rebutan paling tanpa isi. Bener munggone manungsa belum tentu bener munggone Gusti. Kula panjenengan ngeten iki tetep keliru dia ten adepane manungsa. Nah niku. Tapi lek ten adepane beliau temriki yang menyaksikan sak niki kula jenengan niku dicungi jempol papat. Nah, Boten karena napa? Ngapunten.
Karena ajining rogot kuwi dudu saka busana. Kajaba ajining diri saka lati. Pangeran para leluhur mboten ningali salat ibadahe. Ibadah salat wajib lan sunane. Apal Quran lan hadise ternyata sanes ten mriku. Kajaba akhlak tingkah laku lan pribadine. Namung ten mriku namung. Wong ngapunten sing diketahui mabet kan namung manah. Nggih. Akhlak kang becik. Sanes agama Islam napa? Agama niku akhlak kang becik, Islam tegese slamet. Sapa wong kang duweni akhlak kang becik insyaallah bakal selamat kan. Namung ten mriku. Boten ningali napa-napa. Nah, boten. Sanes Islam sing dibeta ngeten Islam tegese slamet. Islam tegese selamat yang pengin selamat ya aja ganggu gawe liyan, surasane liyan, lakune liyan, ucape liyan. Kajaba urip sepisan ing alam donya migunani lan tetulung sapadha-padhane urip. Rahmatan lil alamin, merahmati seluruh alam. Nah, namung kita mriku. Kula lek mboten angsal izin suatu contoh ngeten iki mboten wantun. Gacor-gacor ngeten iki mriku. Karena napa? Karena nggih beliau nggih leluhur kula leluhur jenengan. Oh, enggak diuri-uri budaya Jawa. Pun sampai nurut yang sing anu ngoten. Kersane tiyang ngomong ngoten lho. Tiyang sing mboten paham. Yang sing paham nggih. Nomor jenengan pinten? Mboten ngasto ati. Oh, Pokoknya kita buat kampung Mama Lela tanggat Santoso ngoten bisa. Niki jenengan pun silaturahmi menawi langsung wonten Nggih. Legere nggih ngoten niki ampun. Loh, Lho, kan griya niku wonten tulisan Nuswantara bersatu Mataram bangkit Laskar Simalolono Jawa Dwika Nuswantara guguke wong kene ajian tae. Monggo nderekaken.